Nah, piye lo guys piye? Sedang ngonten. Sopo sing ngonten? Oh, ganjel. Jenenge sopo iki? Riko, celukane? Ganjel. Oh, ngono. Piye-piye nek ngomong, Jul? Mbek ngomong to. Piye, kamera ndek ono piye? Ngono. Meme piye? Halo, guys. Yo, ganjel lagi ngonten. Ngonten opo ganjel? Oh, ngonten son. Son opo ganjel? Son karena apa? Nanti son ganjel karena apa? Tutok no, opo ae iki sini. Iki apa? Oh, soni. Oh ya, musiki. Oh, disini nunggu ser kono. Oke. Okay. Oh, treke, trekoling. Iku apa iku? Ya. Oh, matane. Tuku siapa? Oh, yes bro nih. Iku yes bro nih. Oh, nomor berapa? Oh, nomor 2. Iku apa nih? Oh, settinge. Ndi setting? Oh, iku settinge. Oke. Okay. Lawan lightinge. Oke, okay, lighting. Iku apa niku? Sony. Oh, entek piro ganjel? Entek berapa juta iki? Habis berapa juta iki? 9. Oh, 9 juta. 9 juta. Treke harganya berapa treke? Enggak tahu. Ini siapa ini? Oh, iki kambinge. Iki kambinge sapa iki? Molly. Oh, Molly. Iki kambinge sapa? Kambinge ganjel. Oh. Oh, pintunya iso dibuka ganjel. Oke. Okay. Alon-alon tuh. Lampu di jagakno to. Lampu di dinyalakan. Oke. Miring, leren to ne miring. Eh?
Dilan joget ae nang gurine. Iya, nang joget. Iku sapa ganjel? Moli. Oh Moli. Sapine sapa? Oh sapine ganjel. Jenenge sapa sapine ganjel? Kok nurut ganjel? Oh iku Miki. Sing ambune. Ngene ya Moli.